Paidi. Paidi sing arome legiman iku. Kok legiman aku takut tenanan kok. Omahe Paidi. Oh, omahe Paidi ku arome legiman. Piye le? Lho, ora kecutan sisan. Nah, ketutan iku ya asem iki lho. Lho, asem ape mbok mut. Diomongi omahe Paidi iku arome legiman. Piye le? Oh, ngono. Tak dudono sawen iku. Sampe lurus terus pertelan. Engko ngiri. Iya. Ketemu wit guwet meh. Iya. Tarung diketok lho ya. Wis tak golek kono. Ya, ya wis. Marai panas ae. Apa alamat rasopan belas mesin ra dipateni. Rek, ditane wis ketemu. Ora wong iki kuburan ngene kok. Wes genah lek nek iki kuburan. Sing ngomong nggon karaokean iki sapa? Lah ditelepon nak kenek. Wis tak telepon ora kena. Ping pisan ta ping pindho? Alah video. Berarti paketane ku entek. Wis ora, iki aku tetep kan kene mesti mbok bodoni. Ya wes tak omongi sing jujur ya, Lek. Terus terang kan tak bodoni. Masalah sampean iku tuwekan gapleki kok. Takok alamat ngono mbok yo sing sopan, mesin dipateni, sampean medun takok. Mas ganteng cah mbari, kula badhe tanglet alamat dalemipun Bapak Paidi niku pundi? Mboten genah. Lah aku lho golek rambaran sampe ora fokus. Gara-gara sampean takok alamat ra genah iki mau. Ya wis Mas, sepurane. Lah ngono ora njuk sepura malah tak lebokno gelasé tak pakane wedhus malah. Tuwek.